Wes, rusak meneh. Bangga sih gue tandur meneh bolak balik rusak. Ya wes tinggal sarapan di sini. Selain model sarap rapat terus sarapan. Mantep. Oke, dipangan selak nete. Ayo, ndoke. Si akeh lho, Ndur. Wis seprapat. Apa meneh iki Air Bull SR. Iki malah arep ngopi barang. Halo, udah selesai. Bantu subscribe ya. Terima kasih.